Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan dari Bapak Sutrisno, Kelampok Kapas, Bojonegoro. Zaman semono, aku isih kerja nang perusahaan PT Sinar Jaya. Nalika iku aku mulih karo bosku sing jenenge Pak Gunadi. Bengi iku aku karo bosku teko Saradan Medion nekani undangan manten kanca kerja. Aku karo bosku nggawa mobil Espas mulih lewat Rejoso Nganjuk sing arah Bojonegoro. Terus tekan Desa Mbethek, aku diutus bosku tuku rokok karo banyu ngombe. Terus bakule takok nang aku, "Badhe tindak pundi, Mas?" Aku jawab, "Badhe wangsul teng Bojonegoro, Bu." Ibu warung iku terus muni, "Atos-atos nggih, Mas. Amargi kathah cegatan, kathah tiyang pejah kecelakaan, Mas." Terus aku nerusno mlaku karo bosku jam 12.30 wengi. Aku mlebu ning alas. Ben tikungan aku dikongkon ngebel karo bosku. "Le, ngebelno kene, iki akeh memedi." Sakwise jembatan cilik ana wong wedok nganggo klambi sarwa putih, rambuté dawa, tapi nyekli jagung sauntil. Aku banjur ngebel. Bosku terus muni, "Le, gak mojak ta wong wedok nyegat mau? Iya iku wong, Pak. Lah nek dudu piye?" Terus bosku muni, "Mendeko le, tunuti ae. Wong kuwi sakno nang tengah alas dhewe. Mosok niat apik ape diganggu." Aku banjur mudhun. "Bu, monggo jenengan munggah." Banjur bosku takon nang ibu mau, "Daleme pundi, Bu?" Ibu mau jawab, "Waduh, Pak." Banjur mlaku meneh aku. Bosku karo ibu sing nunut mau terus nang ngarep 5 kilometer. Teko ngunggahno ibu mau ana portal pemeriksaan perhutani. Banjur aku mandek terus diperiksa jerone mobilku mau. Kaget kaya apa. Bosku takon nang aku, "Le, lah ibu sing nunut mau nang ndi kok gak ono?" Atiku yo rada grogi. Apa bener ta wong sing nunut mau gendruwo? Padahal yo mari omong-omong karo bosku kok terus gak ono parane. Banjur aku mlaku meneh. Bosku isih penasaran. Angger-angger ngetimburi nang jok sing digawe lungguh ibu mau. Tapi anae jagung sauntil mau isih keri nang jok tengah. Bosku ngremeng. "Mosok demit kok pingin numpak mobil dhewe ya, Le?" Tak jawab, "Yo, Pak, koyoke ngono." Banjur bosku muni, "Le, ngebelo nang ngarep iku jembatan cedhak waduk Pacal kuwi gawat. Sok-sok enek wong kecemplung nang kono." Aku terus alon-alon karo ngebel bolak-balik. Jembatan dasar yo isih kayu. Bosku muni, "Le, kowe krungu ana wong wedok guyon
koyok wong adus. Jawab, "Yo, Pak. Lah kuwi ning ndi suarane?" Bosku banjur kaget ngerti wong wedok 6 kembenan adus neng lori jembatan iku. Bosku muni, "Ya Allah Gusti, sluman-slumun slamet wong to demit le kuwi, bengi-bengi kok padha guyon adus ning tengah alas." Mobilku mlaku alon-alon. Aku gak oleh melu ngeti wong adus iku. Bosku kuwatir yen kecemplung kali sing tak liwati mau. Terus aku ngebel-ngebel meneh mergo sakwise jembatan iku ya tikungan sing sering ana kecelakaan sampai mati. Gak ono udan, gak ono angin, lampu mobilku mati kabeh. Terus mesine isih muni. Bosku terus ngongkon aku buka sekringe gak ono sing pedhot. Terus bosku muni, "Awake dhewe iki diganggu karo wong-wong sing adus mau lho, kaya ele." Aku jawab, "Kaya ya ngono, Pak." Terus bosku mudhun karo aku mbuh muni piye. Ban papat disaduki karo gremeng. "Ojo ganggu aku golek sandang pangan baliyo nang alamu dhewe-dhewe." Terus mobile diuyui karo bosku. Terus aku munggah mobile terus tak starter banjul mekan meneh lampu sing mati kabeh mau. Terus aku nerusno laku, "Bos pamit ape turu." Jare matane wis gak kuat ngantuk. "Le, aku tak turu ya, engko gugan yen wis tekan kantor." Yo iku sing tak dadekake pengalaman anggonku nyetir mlaku teko Rejoso sampai Bojonegoro bersama tim Jimat.